Ayo Fitri, wayahe ujian roll depan. Bersedia? Siap? Yuk, ayo talandang. Par goyang TikTok iso, roll depan gak iso. Dunia terbalik janan. Ayo ndang, lek kesuwen tak arep nang Rido lho. Lah, malah cosplay dadi kodhok bangkong. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Walasing 158. Guys, selalu admin ingatkan bagi si nonton video ini aja lali sabrek. Lek lan komennya cak admin semangat bercocot teriak terus. Karena sabrekmu semangatku. Jarene lek suhu di atas 38, sekolah diliburkan, guys. Tibakno suhuku 39, mari ngetokno cakra. Pak, aku 39 derajat. Ya wis mulio. Ngojek lur nemu customer sak gede titan. Pedae pendek nemen sih, gak enak. Iki peda apa baby walker? Baby walker gondolmu, Mas. Sampean sing ketahuan koyo wet ringin. Sampean dhukure piro, Mas? 3,5 meter. Info becak panggilan lur sing gawa momotan blonjo teko pasar, ayo tak terno. Aku numpak ning ndi, Mas? Numpak ning peleke, Bro. Kelambine kotak-kotak, sepatune kotak-kotak. Cita-citane dadi pemain catur yo, Mbak. Deloken, sak stasiun kopelan kabeh. Sekak community, guys. Tendangan penalti si Yoyo, ancang-ancang. Wahyu nyekel bal tapi balnya ora tekan-tekan. Tendangan yang sangat lambat soalnya sinyale GPRS. Malah akrobat, teman-teman. Jadi kemi di bedes, kesuwen balik di gua. Dan bowes leren bal-balan goyang Shopee ya enak. Lagi ceritanya sak keluarga golek counter, guys. Tuku pulsa karo tuku HP. HP ini digowo, bojone carry. Wis tuwek dadak ulang tahun barang. Rotine ceblok. Yo emane tuku larang-larang. Mubajir dan dijilat lur. Moh akeku mane. Gak popo, gak popo. Gurung 5 menit ae kok.